Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo anak-anak, ketemu malih karo Bu Janu ing pelajaran Basa Jawa. Dino iki anak-anak sinau bab wayang Punakawan. Kira-kira ana sing wis tau ngerti? Ada yang sudah pernah mendengar apa itu wayang Punakawan? Yuk sinau bareng-bareng karo Bu Janu. Wayang yaiku seni pertunjukan asli Indonesia kang berkembang ana ing Jawa lan Bali. Punakawan iku pamomonge satriya Pandhawa atau pengasuhnya satria Pandawa. Punakawan cacahe atau jumlahnya ana 4. Punakawan asale saka tembung puno lan kawan. Puno tegese susah, kawan tegese konco atau teman. Punakawan tegese konco kang bisa nulungi nalika susah. Atau punakawan adalah teman yang menolong di saat susah. Nah, iki gambare wayang Punakawan. Jumlahe ana 4. Semar iku bapake Punakawan. Duwe anak 3, kang kepisan jenenge Gareng utawa disebut anak pembarep atau anak pertama. Kang keloro jenenge Petruk, disebut putra panengah utawa anak nomor 2. Kang ketelu jenenge Bagong utawa disebut putra ragil atau anak terakhir. Yuk saiki nyanyi riyen supaya anak-anak gampang le ngapalke. Lagune nadane nganggo nada balonku ada 5. Nggih, yuk dimulai. Punakawan ana 4, Semar iku bapake, Gareng Petruk lan Bagong iku anak-anake. Nah, iku mau pelajaran dino iki tentang Punakawan. Cekap sematen riyen. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.